Lah apa kok wegah? Lah apa kok wegah? Angger dagelan metu mesti kok terus ngene. Lho ngene piye to? Seragam kabeh. Lha iki malah apik seragame putih-putih lho kok iso. Iki pokoke aku seneng ku ora kaya bengi iki. Lah iya senengmu nang apa bengi iki? Panjenengane Bapak Marwata Warnata. Kok Marwata rumangsamu dagelan yoga piye kok? Bapak Warnata. Bapak Warnata. Lek kagungan kersa ya ta. Walam yo anak kadange padha nyengkuyung. Walah yo mesti Dik. Delok ta direwangi melekan. Tamune tak delok culawan yo banyuwi. Bah dhewe karo tamune. Sapa? Tukang kendang. Loh. Kandat. Tamune tukang kendang ya padha. Ora trimo banyu mili. Lah apa? Denganane mantu beh tamune nganti mbrebes mili bareng. Lah kok mbrebes mili ku? Kok iso? Lah mbok aku pakai utang napa mbrebes mili kok iso? Iki cara mono iku melu nyengkuyung. Iya, Dik. Wong jenenge darbe omah-omah mbangun urip bebrayan kuwi abot. Abot Meneh awak dhewe sebagai wong lanang. Iku paling angel dadi presiden rumah tangga. Wong lanang ya ta. Kudune duwe guna alah susila anuraga sambiguna. alah aku ya segak mikir ngono kuwi. Lho ora mbok pikir iku. Aku kok ndek bojo takon golek dhuwit dhewe, mangan golek dhewe. Nek kono ke wong lanang ora tanggung jawab. Lah ora tanggung jawab ya. Lho, saiki nuwun sewu. Piye? Wong lanang karo wong wedok. Wong lanang iki kewajibane golek nafkah. Alah, Nyukupi anak karo bojone. alah ora penting. Lah kok ora penting? Lah iya aku wis pokoke sampe ndek bojo takon golek dhuwit dhewe, takon mangan-mangan dhewe. Alah kowe ku ngono. Lho, kowe tak dono ya, nek Mas. turu takon nawar aku ngono. Lah kowe sing mbok pureh enak. Ngene lho, Mas. Wong lanang ambek wedok kenapa kok sing kudu tanggung jawab wong lanang? Lah kene ngopo? Lek golek duit, Heeh. luwih gampang wong lanang. Dah bodho ora karuan. Golek dhuwit iki gampang wong wedok daripada wong lanang. Ngono kok bodhok-bodhokno aku. Lho. Ning dinggon, Heeh. sing paling gampang golek gawean ki wong lanang sebabe apa ngono, Go? Sebabe apa? Sebabe ki tenagane luwih gedhe, luwih rasa. Sing ngomong sapa? Ensun. Ingsun gaya amat. Golek dhuwit iki gampang wong wedok. Lah aku dadi wong lanang ini rumangsa merang Rasulullah uripku ta piye lho? Lho saiki iki perlu klarifikasi lho kowe. Iya. Lah saiki sebabe apa kowe kok iso muni wong lanang ambek wong wedok lek golek dhuwit gampang wong wedok. Lho contone ana lho, Dik. Aku iki asline Rasulullah lho dadi wong lanang iki. Contone apa? Lho contone iki mang ketoprak agung budaya. Heeh. Lho, metu wong wedok-wedok. Ban-banane do metu. Ban-ban niku mang beh saweran ora intik. Lho modal bokong kok ngene tak lho. Tek-tek. Atek-atek ku diobahno nengen ngene lho. Ketan atusan. Modal bokong dibuak nengen iku. Mau lho. Niken. Kowe niken. Lho niken iki. Napa niken? Kok ngene tak lho, ngetek-ketek. Atek-atek ini lho atusane ketan ngene. Iku marahe dibuak nengen akeh wong nonton. Lah iya. Duwe pengapesan lah. Lho pengepesan apa Nek neh? dibuak ki ya ora oleh dhuwit. Alah. Lah iki mang lho. Ban-banan metu cah wedok-wedok undus bagene kene undus. Iya piye? Diguak ki wae bokonge undus iki mang. Terus Lho ketang dekne iku angger diguak pret, ngentut. Iya, undus iku. Lho, Lho aku kok iki ngentut? sak meso saweran pirang-pirang kandhani. Lah aku ora marahe ngiri-ngiri kan nggone jembal. Lah iya. Duwe pengapesan duwe. Lho pengapesan apa neh wong wedok iku golek dhuwit gampang. Ora gampang. Lho. Dibuak mengguri gak entuk dhuwit. Sing ngomong sapa? Aku. Alah iki malu citra. Gini. Bagian ning tengah. Heeh. Buak mengguri etek-etek malah ning ngarep lho pirang-pirang sing do nyawer. Entuk dhuwit neh. Lho rumangsam. Wong wedoke duwe siji ra ngarah entuk dhuwit. Lho apa neh? Yakin ra ngarah entuk dhuwit. Apa neh? Buak mengarep acah. Yo Prabu. Lho, wong wedok buak mengarep kene. Lho kowe ku ora roh apa piye? Gini. Tanggaku. Heeh. Diguak mengarep ngene iki gelange malah entuk gawedhi. Lho. Entuk omah weh apik. Perkara diguak mengarep ngene lho, kalunge gawedhi. Layak. Kowe nek dirane gone tanggam kok entek 350 ya. Lah pelaman iku golek dhuwit gampang wong wedok tapi harus gelem ngene iku wis. Omong ampoke wong lanang ya padha Ah, wae. sing ngomong sapa? Aku ngono kok. Eleh.
Wong lanang diguak menehne. Bokong ngene kira potra ora. Ndek iki sirahe pinjut perkara ngibing diguak ngene nyenggol kancane mendem. Terus diajar malah remuk ah. Kok malah benjut. Lho. Ya ana neh. Lho kono neh piye? Wak ngiwa wong wedok entuk 350 mau ngiwa kok. Alah sing ngomong sapa neh. Kowe ora udah. Udah 4/4 iku lho. Kok kandhani. Ya. Diguak ngene malah dijongkrokno kursin. Kandhan genjoti padha ae. Perkara nyenggol wong mendem ah. Kayak rene kok ora rata. Mengguri nek ngono. Lho, mengguri malah. Kandhani. Kowe ra tukang son iki. Didik bojone Yuli. Iya. Lho, joget dik ngene iki. Ngene. Pas main ning Kudus kae. Mengguri diwongkrokno nyonyor cangkeme kok cangkemem. Iki gawan asli. Gawan bayi iki Kang. Lho. Ana neh nek ngono. Ana neh apa neh wis ah mbok pikir. Buak mengarep. Apa meneh? Alah kowe iku meneng tak kena tak. Kok iso? Buak mengarep piye? Lho. Rene, Dik. Wong lanang kok gelem buak mengarep ngene. Iya. Lah iya, entuk dhuwit. Alah entuk dhuwit apane? Lho aku di kanane ngene. 400 resik ora. Nek gelem ngene terus nginep Dik malah mulih iku karek. Lah. Lho. Lanang orang arek iso golek dhuwit. Iku wong lanang ngene iku malah tentekan tak. Ya bener kowe rezekimu seret. Wong ora setia karo bojo. Berarti karo bojo piye? Wong ngene lho Mas. Dadi wong lanang wong ngene entuk entek 400 lho ya Allah. Lho ora percaya kowe. Ngono kok mundare gampang wong lanang golek dhuwit. Remuk ora iso malah. Ngene iki mau pira? Heh? 400. Aku ndek mau 350. Alah malah curhat cah iki. Lambemu aja ngono kok iso. Wong kowe iki alhamdulillah wis ndek bojo. Wonge kudune setia. Lho kudu setia. Tak awake resep. Resep apa? Piye carane supaya omah-omah iku berjalan harmonis? Tenan piye Dik? Resepe apa Dik? Raketang aku urung rabi kan. Pengalamanku dhuwur. Iya ancen urung rabi kowe ngene genta-genti ku mare dadi dhuwur pengalaman. Cuakemu sing apik sithik. Alah ngono iso. Piye? Piye carane wong lanang wedok jojodohan kok ben iso awet? Piye awete perkarane? Aja saling omong-omongan. Lho, iki wong wedok terutama. Wong omah-omah ben ora kakean tukaran, ben ora pegat. Wong wedok aja kakean omong. Lah terus. Lho, carane gampang. Carane piye? Wong mesti ana tukarane. Iya le. Umpamane kowe lagi mundut-mundut. Aku lagi mundut-mundut, wong wedok kon kemu. Kon kemu ana kok sak jam apa 2 jam. Wis, iku ora ngarah jenenge kowe tukaran. Dalem. Napa malih? Liwung. Liwung bener sing nyanyi wong lanang ya kudu liwung. Mergo nganggo li. Nek wedok, ya ora liwung Adik. Apa? Kancane aku ngerti iku. Apa? Wong. Lah mbok jelasno kae iki. Lho kene kok iso. Lah iki wong lanang. Wong lanang nek pengen awet, nggih, kudune eling lan waspada. Wis tak lakoni. Wis. Eling ngendi? Eling waspada aku dik ngerum ning kono iku aku terus eling sing ning omah. Bar aku ning ngarep tuku waspada aku nek meneng bojoku nyusul. Aku ngono. Ya ora ngono kok iso. Eling lan waspada iki tegese ya eling simpenane waspada aja lah iya padha ae kowe. Ngono kok diarani genta-genti kok emoh. Ya pokoknya doa terbaik buat temanten berdua. Ngerti apa ora jenenge mantene sapa? Lho, Dek. Ngerti aku ah. Sapa? Mas lanang. Sing wedok Mbak wedok. Lah omonganmu iso. Ya iya ono Mas lanang Mbak wedok iku. Ancen. Lah mantene lanang kok karo wedok. Ya pasangan Mbak wedok. Ono tulisane kok biasane itu. Ora ono. Tulisannya mau AE blok kok arek. Ndek nuwun sewu. Paring asma sinten nggih Mas manten. AE. Oh AE lho iku ono tulisan A karo E. Iku mono logo wedding. Dekore ku logone AE. Kok putrane Pak Warnoto. Oke, mugi-mugi enggal paring momongan sing soleh nek soleh kaya aku. Terus nek solehah kaya sapa? Kaya Ledek Agung Budaya soleh kabeh Dik iku. Lah iya, soleh sing solehah ngabekti karo wong tuane. Nek bangun urip bebrayan, gangsa rezekine panjang umur sehat selalu. Aku wis suwen aku ora karo Adik Mang Dik. Wah, lah sebab buane. Iya. Mau terjik ngono. Lho disuguhi iwak gorengan Dik. Iwak lenduk. Lho sih ah. Iwak lele ngono. Heh? Lele. Lho, kowe ora nek iku lanang kabeh.
Iwake perang-perang dhek mesti ana wedoke barang. Lele iku ora mangsa iwake lanang kabeh apa piye kok? Kowe roh nek iku lanang kabeh iwake. Yo ora roh. Lah iya, iwake lenduk. Nek iwake lanang Ya lele tok. nek lanang wedok Lenduk. lah nek wedok Ya nduk. ana iwak kok iwak nduk to lho. Lah iya ning iku mau lho Mas aku seneng ki ndek sore. Piye, Dik? Ana iwak panggang campuran sambel tak pangane ku mau wedhes ora Pak kandhane kok. Aku mau diteni anggere muni asin aku waplek ning kene. ora. Iya ora. Wedhes kamangka iki Lombok lagi larang. Heeh. Aku mau inisiatif mau apa pengirit. Wih, aku moro rono jebret pawon. Aku takok karo sing masak. Piye Dik takok? Bu niki sambele kok eco niki resepe napa aku ngono lho. Wong Lombok sithik kok pedese ngene ngono. Wong ngene ngomong ngene Mas. Piye Dik? Wala Mas pokoke brambange iku saka sekilo. Heeh, Bambang sekilo. Bawange seprapat. Bawange seprapat. Lomboke 3 iji. Lho kok iso pedese ngono lambem? Lah lombok 3 iji brambange sekilo pedese ngono. Nyatane mau yo pedes ngono kok iso. Lho kok iso? Aku tak bantah. Piye Dik? Nuwun sewu Bu, lombok 3 iji kok pedese ngono aku ora ngono. Heeh, terus Iki ana resep pamungkas. wah iki kena tinggu sinau. Nek nggo irit dilekas poso. Heeh. Resepe napa aku ora ya ngono lho. Iya. Weki remason kok 3 pak. Mesti ra pedes Mas. Kae bladok kowe dhewe ngono. Gene. Ana sambel arek remason iku lho. Ben pedes. Aku mau yo dolan ning gone. Kowe ning kono ah. Heeh. Kowe berarti kowe perkara sambel. Sambel. Lah aku dik mau mlebu ning kono dhewe neh, Dik. Lho ning kono teng daleme Pak Warnoto. Yayine ku apik. Tenane. Asli Pak Warnoto itu. Wah, piye ta? Apa meneh Bu Warnoto? Tenane. Lho, garwane Pak Warnoto. Heeh. Aku mlebu rono mang. Bleng. Lah nek kepanggih garwane. iya, Mlebu rono bleng. Lho Mas Deni monggo kan ape nunut tipis ning kono. Iya. Wah aku delok Dik, oh bener nih Pak Warnoto iku wonge suta. Contohnya ana apa? Contone wah ning kono iku beras tumpuk-tumpukan. Wah yo tenan Ndek nek gawe. ana tanggane iku duwe gawe. Gula tumpuk-tumpukan. Jose cah. Lho, kandhane kok. Lho ngene iku Bu Warnoto iku saking apike. Heeh. Aku kan takon beras kok kuartae ngeten Bu Warnoto omong. Sik nyauri piye? Nek ajeng beto nggih monggo. Lho, Wah, kandhane iya, aku kok aku tak wis muni ya. iya. Lho, Omo. oh alah Pak Warnoto liwat iki manget. Ya, wonten apa Bu? Ngono niku lek Mas Deni ape tak kongkon gawa beras. Lah Pak Warnoto, alah ora apa-apa digawa kabeh ya lah. Pak Warnoto. Pak Warnoto Kabeh? iya bareng sing guri ning ngono. Ana ninge. Ana Pak Warnoto nek cocok regane. Kok nek cocok regane bakal beras tapi piye. Ning iku mau tenan. Iya Dik. Aku mbuktekno. Aku bar kok pawon ape dolan ning gone Pak niku. Iya ta. Aku lagi ngarep yo ngerti tenan kok berase tumpukan. Heeh. Mengguri sithik yo gula tenan mau Kandhane tumpukan. kok. Aku padha mlebu sithik ana kamar bukaan. Aku ngerti sithik ngono. Mie ku yo tumpukan. Oh alah yo percaya nggo nyugati tamu-tamu kok. Oke, mau ngerti ora ning Ning ngarep ndi, kamar mandi. Iya. Aku yo ngerti. Apa Dik? Gombal rusak ku yo tumpukan dhuwure mbok. Mbok anggap ra ubah-ubah apa kowe kok iso gombal barang mbok. Kowe kok aja sini-sini wong. Itu tumpukan. Wah, itu jenenge ora kok berubah-ubah mergo digawe. Kok iso. Iki ngene Dik. Wong awake dineni lha ora ngono. Apa? Pak Ham iki lho tekan ndi wong. Tek mangi yo ning guri yo bareng. Awake dhewe munggah kok ndekne terus ilang. Aku ngerti aku. Apa? Goleki si tangga sing ngarep mau lho ketoke. Apa nek sing gelem ngene iki Heeh. menawa. Ora dari aja Endi wong iki? Nyatane Lah yang iku apa? Kok iki ana pamundutan Heeh. lagu-lagu. Iki kon dileh kan? Aku jane mau metu. Lah apa kok mau metu? Sing nonton wis do mulai. Aja ngono. Bisa semene piye ngono kok iso. Ning aku iri Iri apa neh? karo putrane Bapak Karnoto. Heeh. Warnoto Karnoto. Sapa? Warnoto. Warnoto. Karnoto iya. Iri tenan aku. Irimu. Mantu wae kok ya tanggapno toprak. Lho ada iri lah apa? Ku sayang karo anak. Sayang karo anak kok mbok iri kowe. Dadi nganten ae didokone dekorasi apike. Oh, dikeke padi-padi lho iya. Dhewe karo aku dhewe dadi nganten. Lho kowe ngantenem kae. Nek kok tanggapno toprak. Tanggap napa? Tanggap ketoprak rekoso kaken wong. Lah kowe tanggap napa? Tanggapno dangdut aku ya mo. Lho tanggap napa neh? Tanggapno wayang ya mo. Campur Ayo, sari, Sing campur sari. kira-kira sithik ning kira-kira rame. Tanggap napa? Wong watuk wong telu. Dadi ruwame. Tanggap kok wong wadok ora. Lah piye sing rame kira-kira Kurang rame nek iku.
Lah apa ya? Tanggapno circle dia apa ya? Penyakitan. Ngene lho. Piye? Kang, iki ingkang mangku Bapak Gati Bapak Warnoto. Niki wau mundhut lagu napa, Dik? Liwung. Ah, dulur-dulur sing saka Kudus ya nyuwun lagu napa, Mas Dik? Dono wau nyuwune apa le? Talining Asmara. Talining Asmara. piyantune sira. Mas Dono. Mas Dono tasih ningali diaturi kok. Lewat streaming. Iya. Yuk, diaturi apa sih, Dik? Diweki liwung sik gak apa-apa. Liwung terus mangke Talining Asmara. Yuk, katuraken kagem dulur-dulur ingkang tasih mirsani. Iki sindene melok bengok ta ora? Nek melok bengok aku jenenge dhewe neh. Apa neh? Wong mang. Wong kok men ngono ae. Sing mare ya kowe ya isa. Iki pamundutan mau ndi le, Dik kok? Ayo cepet sithik. Dene kursine bendang baran. Lho gak arep ndek awane ku gawe lakon iku adeke Menara Kudus. Lah terus Iki yo ana lakon. lakone. Adeke Menara Mantingan Tengah. Iku dhuwur-dhuwure ngono. Ayo ngene Dik, hati-hati anaten Dik. Apa? Ayo do medun ngewangi Pak Arnoto ngumpuhi kursi. Bapak Pak tukang seragam aja. Apa neh? Putih-putih ngene lho. Alah. Monggo librak kok kuntilanak. Ayo dulurku lanang. Sitian nggih. Kowe iki ora Tolong turu apa? paringke sing urgen nika. Nah, Iki Nggih. wes. kene iki ya Sitian. dulur akeh le. Ning gone kene iki Pak Hang kae ya termasuk penggemar ketoprak. Sinten? Pak Hang terus Mbah Supo iki ya penggemar Ngene, ketoprak. ayo ngene iki ya, Dik. Iki mang sitian wong jenenge ya kok awake dhewe nyambut gawe bareng-bareng. Iki wau tak paringno Mas Orjen iki karek siji Dik. Nek engko kan wong telu wae. Awake dhewe matur karo Pak Warnoto. Mosok iki ape ditugel-tugel Pak. Aja dremes. Lah ora diweki mbok. Lho matur tok aku kok. Matur tok asmu ya bejaluk ya to. Lho ya iya lho. Alah kok iso. Monggo aturan. Daturi. Ben ketok kompak Dik. Ayo rame-rame.
sembarang ah. Ya wis, ayo. Ayo. Ki kowe tak Alah ya kowe ae kok iso. Kinara banci maraga Bintang rasa mepet sing kalbu Oh tugas lani tresnaku bakal Kita wong mati oleh Gak usah jaluk embah lah. Hah? Sabdo Pandhita Ratu gak mbok gawa mau arek. Les mosok lah. Belas. Alah wis marai ketinggalan ning kono mah. Iki mau terus pasunannya apa nih? Ah, ayo pasunan saka Tali tampar Mas. Kudus. Dono. Tahu apa? Tali tampar tau apa mau? Mas. Aku dhewe gak mudeng kok. Tali ning asmara. Tali ning asmara. Ya mau pandemen-pandemen saking Kudus rawuh kabeh. Mas Alas Dono saking Kudus Terban. Yuk diaturi. Jauh-jauh dari Kudus Terban sampai ke sini Aduh. Aduh to. Alah gaya melepangan telo atik basa Indonesia kowe barang. iki di ono basa Indonesia kok. Nganggo basa Inggris kok apik, Mas. Apa Cina ngono Cina Mandarin. Ngalah blarak-blarak tekan Cuek suwi, cuek Kowe suwi. iki ora ngerti wis watine. Pokoke pisan meneh iki ngaturke gunging panuwun lan dulur-dulur. Lah, Mar Al-Rabi'ah matur nuwun ugi. Nggih. Ayo Mas Rubiah di mau. Jo melok nyaponi, Dik. toprak elos bar nanti jam bar subuh kok pokoke. Bos Ayo Rubiah diaturi kagem kanca-kanca. Ya, iki mau untuk apa jenenge endorse dari Pentol dan Cilok. Ora ngono. Apa tak goleki ape njaluk cilok ilang minggat wonge kok. Semuanya.
Lho, lah kowe iso mbok gonduki perkara pajak semangate. Lho. Nek caramu ngono sesuk ora usah mangkat kowe. Lah sesuk bukan makan nek endi? Nek nek ngingeti wong nek pelilak-pelilik apa ora gondone sik kendang. Pajak kene kena diketarani. Sesuk ora usah mangkat caramu ngono. Ngene kok. Mbok pengen mbok kon mangkat ora ngarep bakal mangkat. Lah kok iso? Sesuk prei ya. Iya. Ning pajak kene kena diketarani. Piye? Angger nganggo kaos kuning mesti ngerti. Seragame duwe. Dhek iki duwe slogan lho, Pak. Tim Purwokerto Bieh Mania. Iki awake dhewe piye? Pokoke ngaturke gunging panuwun. Ngaturke gunging panuwun kanggo Bapak Warnoto saha Ibu sasampunipun ngrawuhke ketoprak agung budaya awake dhewe melu dedonga mugi tansah pinaringan rezeki ingkang gangsal. Amin. Mantene ya ngono. Ayo didongakno muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah entuk berkah saka Gusti Allah. Sumrambah sing nonton. Sing mablah sing nonton. Heeh. Ora mung sing nonton ning kene tok, iki live streaming. Ya. Lumantar kanca-kanca saking Al Rabiah syuting Karo sapa iki? karo Kuat kok kuat. Agung Budaya Channel. AB channel. Yuk awake dhewe do golek pawarta wae. Barengan karo matur sembah suwun.